Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita belajar bahasa Jawa bersama saya Ustazah Ike. Hari ini kita belajar bab cangkriman. Cangkriman yaiku unen-unen sing kudu dibedhek utawa dibatang maksude. Ini seperti teka-teki ya. Jadi kita harus menebak apa isi dari teka-teki tersebut. Kemudian wujud cangkriman ono papat. Sing pertama wujud wancahan utawa cekaan, sing keloro wujud pepindhan utawa irip-iripan, sing ketelu wujud plesetan lan sinawung ing tembang. Cangkriman sing wujud wancahan tuladhane wiwa wite, uwi dawa wite, les mba donge, tales amba godhonge. Cangkriman sing awujud pepindhan tuladhane sega sakepel dirubung tinggi. Maksudnya apa? Yaiku salak. Cangkriman sing awujud plesetan atau guyonan tuladhane ana gajah numpak becak. Ketok apane? Ketok mbujuke, yaitu terlihat bohongnya dan tidak mungkin gajah naik becak. Lan cangkriman sing sinawung ing tembang, ini teka-tekinya berbentuk sajak. Bapak pucung renteng-renteng koyok kalung, dawa koyok ula. Pencokanmu wesi miring, jadi bannya terbentuk dari besi. Yen lumaku si pucung ngumbar swara, ada suaranya. Yaiku apa? Sepur. Nah, sudah tahu kan? Matur nuwun. Wassalamualaikum.